Diwano, aku Pangeran Sekar saka Kasultanan Demak Bintor. Pangeran Sekar? Sulung mlebu geni kutuk marani sungguh. Monggo kowe ngerti, antarane Demak Bintor lan Raja Pesi, dino iki lagi ayu kelembaran saka kuwi, gelem kowe tak rangket, tak sowanke nang ngersane Kanjeng Rama Jatipur. Oh, tenane kowe putrane Hadipati Jatipurba. Pancene bener. Jenengku Putri Panggu. Putri Panggu. Kaya ngono. Apa kowe ngerti to mindake wong tuamu? Iki dina to mindake wong tuamu wis kleru. Jalaran kesuwani bali saka Kasultanan Demak Bintoro. Kowe iki jejering putra pengayoman. Apa kowe ra melu? Coba sawangen. Akeh bocah cilik padha tinangisan. Jalaran tinggal mati karo wong tuane lanang. Akeh wong wadon sing dadi warondo iki uga mergo sekutu mintae wong tuamu. Yen kowe kena tak elingke, aja kok bajutke kowe sabiyantu karo wong tuamu. Pancen wong tuamu kae kleru. Tekaku nek Kabupaten Raja Gresi ora teges aku bakal krabasa perang ki ora. Nanging tekaku nek Kabupaten Raja Gresi, aku kepengin nyipta pedamen antara Kabupaten Raja Gresi lan Kasultanan Demak Bintoro. Nyipta pedamen. Lajeng ngangge margi ingkang kados pundi? Yen kowe gelem manut karo aku, ning kene ana siji dalang Demak lan Kabupaten Raja Gresi bisa pegangan. Dalane mung siji. Gelem kowe dadi katresnanku. Jalaran sepisan aku mlebu ning Taman Sari kene. Aku weruh marang citramu aku ora bisa selak. Yen toh kudu ngerasa tresna karo kowe Putri Panggu. Menawi to margenipun kados ngaten, nggih, kula saguh dados katresnan jenengan. Kula saguh dados garwa panjenengan. Kowe saguh dadi kanca. Doyan teh. Wah, gamos nemen. Iku jane esuk. Nggih.
wayah beduk tengah wayah mangan. Leres Rama. Mangane opo? Wayah beduk ta Rama? Dipun paringi sego gandul ya mawon. Sego gandul. Nggih. Lawoe. Lawoe empal. Lawoe empal. Nggih. Ngombene? Ngombene es susu. Es susu. Nggih Rama. Susu. Ya es susu ya. Rokoke. Rokoke. LA. Lah nek kula rokoke napa? Kowe tegesane dhewe. Ah, ngeten kok. Doyan le. Kula nggih doyan. Doyan. Kowe teh ngimel. Aku dhewe ya doyan. Nek sore, nek sore, nek sore. Santen ta, Rama? Mame soto, Rama? Soto. Ki. Lawoe. Lawoe iwak pite ayam kampung, Rama. Ngombene. Ngombene es Fanta. Udute, lho. Udute ta, Rama? Sampurna, Rama. Sekar. Widoyan ngimel kula. Senengane kula. Yen kaya ngono. Iki ora mapan ing bangku jarane iki mapan nang hotel bintang 5. Mboten kok ngaten. Menika bangku jarane ingkang luar biasa, Rama. Kaya ngono ya. Nggih. Merga we putra ratu ana ing Demak Bintoro. Yen ngono teh, lebokke bangku. Mboten sisah, Pak. Ampun penjenengan ingkang lebetaken. Lha kok wonten pondok sing cekap kula. Kula pun pinter mlebetke piyambak. Raden Saleh Sido omah-omah karo. Lah niku pripun? Ning bakune dijupule nane Sekar kudu mati. Monggo. Yo. Kanjeng Pangeran,
ngantos kula keluari dateng pencedah menika bot-bote ngudanani dateng panyunipun ing kadang. Saguh mundhut garwa kalian kula, awaten saged keluari kalian pencedhingan. Kaya ngono. Renggono, kowe wis janji sing kaya ngono, kowe dijering satriya, kudu mbok wujuti apa sing dadi janji. Gelem ra gelem kudu bilang kula udanani karo aku matur nuwun karo kowe. Lah ora ngono, wis to tuwa-tuwa wae enak tak kandhani. Ora sabar. Iki putri panggung katresnan. Lho, panjenengan iki pancen bener. Lah kok panjenengan caket kalian menika? Lah iki calon garwane Bibi. Bibi wis tuwa ora digolek-golekno ya golek dhewe. Kok ora gawe iki Kang Mas. Ya jangan ngono lah pancen kae. Iya aja sembrono. Iki malah bingungke. Lah kok sing enom tok tuwa, sing tuwa entuk enom. Ora apa-apa. Wis ora dadi biyo pangapa sing bakune ayo bareng-bareng ngelingke karo kadang musik iki dina balela saka kasultanan ketemu karo pawongan iki bocah wadon iki. Lho, dadi wis duwe katresnan iki to. Lah iya lah kare gelem apa ora? Aku diwayo. Heeh. Ya wis ora apa-apa timbangane nganggur. Lah iki apa sing tak tonggo? Kang Mas, gentong silatong. Bentuk wah keagungan Demak Bintoro, gentong silatong. Sopo sing butuh blonjo atusan abang iki cukupan. Sayange kula pun golek dhewe Kang Mas. Entuk ndi kowe? Lah nek kok? Heeh. Bagus, enom. Ah. Sopo wonge Kang Mas? Yo bagus lu pripun? Mateni. Mateni. Lah kok mateni wong? Kula pinter. Lho sing mbok kurih kuwi apane? Lho wong senenge kok bekakas kok ngono. Lho jenenge wis di omah dhewe kok jenenge. Hei, orang kita kue di rumah dewe, naik kue orang di dapur. Ayo. Dapur apa? Dapur putih. Berbodo. Orangnya agung. Hei, itu di dapur loh. Dapur apa? Pakur, sekitar kono. Bengi-bengi di rata jati purbo. Piye, manuto karo aku tak rangket tak suwanake oleh Kasultanan Demak Bintoro. Ojo lanyo-lanyo pangucapmu. Waton aku isih urip ora bakal kelakon kue bebrayan kelawan putraku. Lantra kelakon bebrayan kelawan kadangku. Aku ora bakal manut, aku ora bakal manungkul. Ning rajek wis totoi kanti selebarnya. Wes kowe bongo tak sembah. Cepet-cepet. Sekar, kowe Trenggono.
Agung lan Sekar Dewi. Si Kang Mas. Upama aku dadi wong tua, kok ora seneng? Iki wong tua sing salah. Nah, ngendi dununge bisa dadi wong tua yen tono kahanane ini ora mangestoni. Wis to, kowe bebrayana karo Ratu Panggung, wong tua mung memuji. Muga wae kales ing rubeda nggonmu bebrayan karo Ratu Panggung ning aku njaluk aku aja mbok hukum. Ya, Bupati Jatipura. Ana apa, Dik? Yen kowe manungkul aku ora bakal mene pidana karo kowe. Mengko bakal tak sunake ana ngarsane Kanjeng Rama, cek men kowe entuk pangapuran Kanjeng. Ya, aku manut. Aku bakal manungkul oleh Kasultanan Demak Pintol. Ah, kaya ngono. Yen kowe wis manungkul, ayo bareng-bareng swanana ing Demak Pintoro, ngiras pantas gembul Kujana Miwaha Andrawina. Pagelaran Bakti Kuncoro sampun paripurna. Sugeng kondur, sugeng asor, sugeng pinanggih malih mangke dalu.